Sandalku anyar, Brot. Brot sampean. Ya lali. Aja. Masa anyar? Anyar, mari gajian aku. Lu melok brotoe gajian pisan. Gajian to aku. Dek kapan? Dek ngene. Lah kok aku urung? Lu yo mbuh. Ora iso kudune padha. Kowe wis kudune aku wis nang aku urung kok. Biasa tanggal piro? Ya tanggal 6 to tanggal akhir. 6 tanggal akhir piye maksudmu iki? Loh, tanggal semuanya gajiane tanggal piro to? Oh, 10. Ya kuwi. Tanggal kuwi. Lah ya aku dikei. Lah kok aku urung? Lah ya mbok kamu. Tapi dekenane aku bon. Ayo kuwi. Masa kuwi dihitung ku entek malahan. Lha piye jenenge butuhe akeh kok. Yo ora apa penting ki awake kerjane ning kene kan yo pirang tahun to ade melok broto iki. Alah Raden Mas Broto. Broto. Sing rada gilap iki ta. Gilap, ngedop. Dop kok gilap. Lha yo kuwi lho. Dop. Senengane klambine padang-padang ngono. Terus kulite ngedop. Dinane nggih klambi kuning ta. Kaya madu mangsa. Lha piye? Lah iya. Ngomong ra nek wonge lho Nyare wonge apa. Penggaweanmu wis beres. Ya wis to, mulane awake ngene iki iso jagongan nyantai ngene iki. Kowe bagian ndi dina iki, Mang? Jarine ning nguri. Lah aku nang mburi. Piye to? Sing genah to. Ngarep sapa? Payak dina iki awakmu ning ngarep, aku ning nguri. Wah, aku pokoke mburi aku dina iki. Lha ora iso ngedot lale nek kowe. Aku mburi. Senin aku ning nguri, Selasa kowe ning ngarep. Rebo aku ning nguri, Kamis kowe ning ngarep. Yo pas to, gonta-ganti. Aku nek mburi berarti. Lah nek ning nguri kabeh terus ning ngarep piye? Aku nek ngarep berarti. Payak ning ngarep. Oh. Dadi engko ngarep urung to? Urung. Bar ki awakmu ngarep, aku karek layah-layah ndelok kowe nyapu. Oke. Enak to? Iya. Ning ngono lho. Juragan nek medhit. Jaja. Wis ora apa-apa, enek ya kuwi lho juragan sing nampa awake sing gelem ya kuwi tok. Sopo ngomong akeh? Akeh. Akeh sing Sopo? sing nampa iki. Sopo? Broto. Broto. 200 300 sik. Itu tenan. 100. 100 ya 100? 200. Kuwi Anu sik. 200 iki 50. berarti kamu 150. Iki 10 20 30. Iki 150. 150. Iki 100. 30. Berarti rong loro 200. 80. Oh ya 280. Bener hitungannya. Tak iki mung piye ta balenono ta Balenono to, Mas. balenono lamu anu Balenono, Mas. Cekelan. Iya, Piro? 100. 100 iki. 100. 200. Iki 50. 150 aku. 1 2 3 130. 130 awak mira 50. iki 130. 150 tambah 130 180. hitunganku berarti nang bener Iki tak dikekne kene to. lha apa sapa sing arep ngekekno Lah mbok kekene takon ngewangi ngitung ben genah no lho kadang aku terlalu sugih sih nek ngitung duit cilik kan aku butuh asisten ora kok ngono. Asline iki butuhe yo akeh. Mulai duit sakmono kita itu sekecil apapun pengeluaran finansial tuh harus diperhitungkan loh orang kaya wong sugih ki awet teko cilik belum cilik iya paham teko cilik tapi anane wong sugih iki kerep-kerep sedekah lho bro lah aku mau kurang nek kaya awakmu Assalamualaikum. Waalaikumsalam loh Mbak Broto. Oh. Alhamdulillah. Nggih. Tamumu yen akeh berat. Ngampun to nggih badhe ngrewuk. Loh. Hmm. Badhe Badhe niki napa? rewuk bahasa Jombang apa Rewuk iki ngrusuhi. repot. Nah, niki kula kan sebagai wakil dari pemuda pemuda Gayam, Canak Gaya nggih. Minta dukungan dan doa restu. sik toh sampean Iya. iki moro-moro ini Arepe rabi napa arepe napa? Enggak. aku ki ngerti sampean kadang-kadang ketemu ning pasar kadang-kadang Nggih. ketemu ning toko terus sampean iki jenenge sapa Moro-moro njaluk nganu. Urung kenalan moro-moro njaluk doa restu. kene iki dukun opo piye jare Apa ora kenal to karo aku? yo sering padha sak lingkungan tapi
jenenge sampean kan celokane kan kadang-kadang Paiji, Bejo. kadang-kadang Bejo. Ah, jenengku Pauji. Oh, alah lah. Kenal. Makanya kok Jimebel, Kenal. Jimebel gitu. Oh iya, Nusantara Mebel. Pak Fauzi. Oh, siap-siap. Lagi iki aku. Terus sampean tekan ndi, Mang? Toko oma, Mbah. Nah, Oma. tujuanku mrene iki mau njaluk dukungan sampean, Mbah. Iya, Mas Nah, Fauzi. Kok aku kan nggih. ngenane kan ya sempat ngobrol karo Cuplis karo Pak Nggih. Ijo. Ah, Catak Gayam iki rencananya kan arep ngenekno event. event Kanggo Catak menyambut- Gayam Karnival Catak Gayam Karnival. 2026. Lah iku dilaksanakan dalam rangka apa? Event Agustusan, Mbah. Agustusan itu perawan. Agustus. Hari kemerdekaan kita. Ya. Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Nah, Indonesia. begitu. Kok nyapa kok iso nganakno kegiatan terus karnival iki lho, Mas. Nyapa gak pencak dor apa Oh, ya ben beda to, Mbah. ngoten. Ya kono-kono iku gawe sonhoro aku ya meluk sih mosok. Son-sonan sing tumpuk-tumpuk kae. Lah dalah iya lho. Wah. Anak sonomu itu sampe Oh, oh. ngowe. Ah. Saiki enek jogetan anyar, Pak. Piye? Ngene iki lho. Lah. Wis sober kudu enek wi aku request ngono wi. Kudu enek. Berarti sampean arep nganakne son-sonan. Sik to. Iya. Kok sampean ki rene terus posisine sampean ning gone acara karnival ben iki lho Catak Iya. Gayam Karnival Oh, iki sebagai apa? Apa sampean ki tukang donatur utama, apa Enggak. mungkin sampean iki anggota apa-apa? Aku iki dipilih karo kanca-kanca iku didadekno ketua. Ketua. Oh, alah. Yo, yo pantes salah ngene iki. Kayak lainnya kayak stempel. stempel. Ketuanya stempel iki to. Ora ning ngono. Ketua nek dedeke kaya ngene iki pantes. Pantes. Dadi memimpin acara pantes. Nah karena awakmu kayak ngarep ya jelas gak jadi. Enek to ketua koyo kowe wong tipes. Mesti ngono. Jo. Ketua iki gegake koyo iki lho. Ini iki orang sing bertanggung jawab, berwibawa kayak Mas Fauzi. Oh, ya. Terus rencananya berarti mengadakan dalam event Catak Gayam Karnival. Karnival Tanggal berapa rencananya Mas Fauzi? tanggal 1-2. 1-2 Agustus ini. Satu untuk ceksonya, Satu Jacksonnya. 2 untuk karnivalnya. Oh, berarti mulai tanggal 1 wis Oh, hore-hore kan? iya, heeh. Jadi ini nanti acaranya tanggal 2-nya itu tak liwatno embong. Jalan raya iki. Ratan sakmono duwone pindi iki karnival tok. Iya no. Ini Mas Fauzi, ini sing Iya. aku pengen tanya ya. Event yang mau Anda kerjakan, yang mau dilaksanakan kan menyangkut kepentingan fasilitas umum juga. Iya, betul. Sampai sampean itu nutup embong. Ah, Apa enggak takut merugikan kepentingan warga lain? Terus terkait perizinan gimana wes sudah diantisipasi hal semacam itu? sudah saya pikir matang-matang. Jadi rembukan konco-konco iki padha nome to. Betul. Nah, Karena sing tuwek. Yo, iki sing tuwek. Tidak rembukan ya. Kuwi plonga-plongo tok kuwi tak bisa rembukan. Ya, terkait kegiatan itu terus mempergunakan Iya, fasilitas heeh. umum perizinan ini kayak apa? Mas? Rembukan konco-konco padha kompak. Iya toh? Iya. Terus dijenenge didadekno Pemuda Catak Gayam Bersatu, Pemuda Catak Gayam Bersatu. disingkat PCB. PCB. Pemuda Iya. sak Catak Gayam iki taleni bunder. Ah, Ora ngono. Ora ngono. Oke. Bersatu ki dadi ora ngono kuwi bersatu. Merangkul semua kalangan ngono lho. Berarti Nah. padha rangkulan. Duh, wah, angel ngono iki. Bergandeng tangan. Jadi kan jadi digandeng kayak mau stroke lho. Maksudnya ki semuanya itu dirangkul menjadi satu. Ya, dalam satu wadah. Nah, masalah perizinan. Iya. Teko Polres, Polres, teko ndi iki? Ramil. Koramil, Polsek, Polsek, Jup, Dishub. Bareng yo. Iya toh? Oh iya no. Atlantas. iya. Satlantas kabeh wis tak jaluk izin padha ngowehi izin Luar Luar biasa. Berarti semua keamanan, keizinan sudah lengkap semua. Dadi nang Gayam iki ya ono yaene iku lagi iki embonge ditutup digawe karnival. Sak umur-umurku Pakai iki. iya, iya. Terus Gayam. misalkan ini jalan utama ditutup. Iya. Taman alternatif terus wong ate ning ngene Mojo Agung kono. Nah. Terus ate ning ngene Ngoro itu diliwani ndi? Kayak neondo.
Kene ndo. Flyover. Flyover. Sama mobil arep mbok keret ini, Bang. Wong ngarepe karnival kok masa cek bangun flyover sih. Alternatif jalannya lewat Mas. Ono, Mbah. Lah iku engko nek sing teko kidul Mojowarno, ya toh. Betul Mas Warno. Nah, iku dibuak ngetan. Mojo dhuwur sampai kowono ngawal. Oh, katanya arah Surabaya, Bro. Mojo Agung. Nah, Nah, sing teko kono padha. Sing teko Mojo Agung ate ning pelosok. oh iya padha. Heeh. Jadi dua arah. Heeh. Luar biasa. Yo iki lho ketua panitia sing bertanggung jawab. Dalane nang Guyangan nih berarti plat kono berarti ya. Lah nyapa terus kok bujangan. Bujangan iki rasane padindi. Sari wadi. Kamu numpak bis sumber kencana wis tekan kono. Wis saiki ning kono ki wis ora enek, wis tutup ngawur. Wis kene iki. Online. Aplikasi hijau berarti. Ngawur tapu ini. Aku tak melu. Oh, bahaya penginan. Nek Pak Bro nek Dayo disuguhi apa ta apa. Oh, lalan iki. Aku Viva. Oh nggih. Aku FIFA. Moga-moga nih, Klub. Moga-moga. Terus niki Mas Fauzi. Nggih, nggih. Untuk event itu kan massal melibatkan banyak orang. Iya, iya, iya. Melibatkan warga, nanti belum juga penonton. Itu Ya. bisa datang dari luar kota juga. Bisa. Itu antisipasinya untuk keamanannya apa Mas? Soalnya jalannya dawa loh ya. Duwowo. Jalannya mulai Duwowo lurus ya. ya. Berapa Terus kilo menggok. anunya? Apa itu jenenge jalurnya? 2 kilo. Kilo. Dadi mlaku ana 1300 tahun. Panitia. Aku ngrungokne panitia melu. Pakaian yo. Gini, Mbah, Kan jalurnya kan panjang. panjang. Nah, terus antisipasi keamanan di sepanjang rute ini kayak apa? Ayo, sampean iki Keamanan. berani menciptakan atau membuat event kudu berani menanggung resiko atau antisipasi. Keamanan ya. Nah, Sagoreng kan yo dispikir-pikir to, Mbah. Lah iya Lah makane. iya. Ngelibatno Linmas. Linmas, Ormas. Ormas iki berarti sing ansip Hmm. desa iku ya. Iya. Ormas, Ormas. organisasi masyarakat. Contohnya apa wae iki? Yo kaya PP. Pamwal PP. Heeh. Dhuwur masuk Satpol PP to. Pemuda Pancasila. Ngawur. Teko perguruan. iya, perguruan. Ben damai berarti nek ngono. Terus perwakilan Saiki pemuda kan lingkungan kono-kono juga. padha Nah, umum masalah perguruan. Oh. Iki tak gatuno dadi situ. dalam satu wadah temanya Agustusan Nah, di samping memeriahkan Agustusan juga mempererat tali Lah persatuan. dalah. Mulane iki kabeh dijenengne apa meng? Catanggayam. Ya, lho. Pemuda Catanggayam bersatu. dalil apa berat? Dalil berat ora. Dalil. Dalil. Lah silaturahmi lho, Bro. Lah kene nang kene iki. Wah, alim ulama yo akeh to, Bro, nang kene iki, Bro. Oh iya ta? Ya, ndak kene makam Mbah Guru Hasan Sanusi Kiai Oh, Haji Hasan iya, Sanusi. iya. Sapa? Duh, sing babat alas desa kene, Bro. Nah, dalah. Ya aku bagian nyapu-nyapu nang masjid kene, Bro, aku, Bro. Iya bayaran. Ora to bayar no akhirat. Oh iya. berarti. Yo Yo luar biasa aja. Ya. Iki terkait resiko sudah diperhitungkan. Betul. Terus terkait perizinan ternyata sudah diperhitungkan sudah. juga. Terus saiki terkait pengisi acara Mas. Pengisi Sama wani acara. mengadakan event kayak gini ya. Catak Gayam Karnival iki nek sampean jebok wong-wong lokal kan percuma. Wong kene kan Ayo. wis ngerti kabeh. Wis ngerti. Pengisi acara atau bintang tamu iki kok apa ae apa tekon ndi wae. Sing jelas iki kok sonsone iku ya waduh-waduh. Sonsone Ono sing teko Tuban, sonsone teko Tuban, teko Blitar, Blitar, bareng ngono Tulungagung, ya Tulung to. Agung, Ono sing teko Malang, Malang ya. ono sing teko Sidoarjo. Lah Sidoarjo. iya. bareng. berarti Jawa Timur iki mleburine kabeh, Bro. Tumplek. Heeh. Tumplek nang kene. Kok gorong dansere iku. Enek dancer Pak. Ono iya lho. Saya juga sih. Ayo. Kok apik njajal. Sing terkenal teko Malang, Lady Abrenda. Lady Abrenda. Kenal ora? Alas, sapa Bang? Lady Abrenda. Alah, aku Joget piye? Joget ngene berat. Dia Abrenda teko Malang. Teko Malang. Luar biasa. Weh. Berarti sekali mengadakan event baru pertama kali ini
baru pertama kali digedhekno pisan, digedhekno dimeriahne di pisan. Mariano wis gak sepele. Oh, ngono. Pokoke pemuda Catak Gayam iki. Tuh, terus ngene Mas Fauzi. Iki terkait hal utama bila kita mengadakan kegiatan. Iya. Duit. Ya, iki kabeh iki lere nek kuwi ora iso jalan. Tidak ingin begitu acara terlaksana. Iya. Engko waduh dana sing terkumpul ki 15 juta. Iya. Entek 20 juta. Ayo lah. Sing 5 juta golekno tarian mubeng, saya tuh tidak ingin. Aku ya warga kene Mas. Misalkan kita ada pemberitahuan dulu di depan sih nggak apa-apa. Iya, iya. Dadaan yo aja sampai ngono lho. Terkait pendanaan ya apa? Terkait masalah pendanaan. Lah iki contohnya Berarti dodol aqua. Aqua Viva. Andil. Iki ya gajah baru. Wah, luar biasa iki. Berarti kita termasuk sponsorship juga nih kene. Sponsorship juga Yo. loh. Catak Gayam. Ayam nek ngene, Jo. Ya rada ayam aku. Berarti awak dhewe enek. Enek apa nih? Oh, Iya. wis terus batas. Enek pasut dulurane. Iya, Iya. Nyambung silaturahmi. Nyambung silaturahmi. Berarti termasuk nyari sponsorship dari luar juga. Dari luar juga. Kalau dari lokasi ini lingkungan warga itu enak tarian gak Mas? Oh, Aku dari lingkungan. sementara ini belum ditarik ya. Pengen tarian Oh. di omah dhewe. Gak ono, Bah. Gak ono tarian. Gak ono wis. Asli real Iya. luar biasa. Lu gak ngene iki ora demen-demen lho. Anu Pak Bros. Iya. Atusan juta lho iki. Yo jelas toh. Kegiatan tapi tanpa melibatkan warga pembayar sumbangan Wis gak ngrepoti bahasane iku. Pemerintah desa ya ndak direpoti berarti Mas. Tidak. Loh. Tapi tetap dilibatkan toh pemerintah desa. Dilibatkan dalam bentuk fasilitasan. Fasilitasan. Iya. Contohnya Contohnya kaya kini ku kating gawe perizinan, Perizinan. jaluk tanda tangan nanggone Pak Lurah. Lurah. Ngono. Perizinan tanda tangan Pak Lurah. Rapat nang desa DKI. DKI Nggon karo Pak Lurah. Ah. Gue butuh duit kurangan konsumsi jaluk Pak Lurah. Gak kabeh Pak Lurah. Gak kan gak jalo. Gak jalo. Gak Tapi jaluk. nek dhewe yo ditambah. Oh, mengharapkan sopo ngerti. Iya. Lah, iya. Nah, Luar biasa lah. Ya wes awake dhewe sebagai perwakilan masyarakat Catak Gayam nggih. mengucapkan selamat Menempuh ibu. festival. Ngawur lah. Selamat melaksanakan festival Catak Gayam Karnival. Nggih, Mbah. Muga acaranya Nggih, lancar nggih. Mas Fauzi, Nggih, amin. aman, terus Aman. menimbulkan dampak efek positif bagi seluruh warga Catak Ah. Gayam pada Umumnya. Intinya kita semua mendukung. Alhamdulillah. Ngono, intinya kita Terutama di dalam industri permebelan. Ya. Nah, dari dari dibantu promosi nih industri permebelan nanti. oh iya nanti didongkrak diangkat ini. Wah, Iya, oh iya. Ora ngono. Ora ngono. Berarti Catak Gayam iki dike basic industri mebel. Lah, Oh, nah. memang banyak industri mebel di Nang kene iki ngono lho. Terus luar biasa. Desanya itu banyak UMKM mebel, terus melakukan kegiatan itu tanpa njaluk tarikan yang desa itu sesuatu yang luar biasa. Luar biasa. Nggih, sampeyan Pemudane Agustus luar tahun biasa. ngarep ini nganjuk enak acara Mas. Aku golekno dana bisa iso. Hei, yo ya ku ya urusanmu to, Mbah, Mbah. Ya dakno. Ya sampeyan Lah, yo. pinter ya golek dana. Yo pinter oh, cah gayam. Danane dina iki didumsekno piye iki? DP arek-arek iso ta iku. DP opo? DP opo lah ya. Ya wis, iki sampean luwe ora? Hah? Luwe apa ora? Iya, Lah ayo maam ning guri kono. Ayo, to. ayo, ayo. Ngomong sih ya. Ayo, ayo, ayo. Masak krengsengan bedes. Pangan Yo, Jo. Biasane to ngono Mas. Krengsengan bedes masuk anake dimasak dhewe. Yo biasane yo. Terus manu rica-rica mentok. Lah bener senengan gua ya. Monggo. Ayo, ayo, luar biasa wis. Pokoknya sukses ya Mas. Oke, oke. Wah, wargane mesti seneng sok menek laksana iki.